Aku ngenteni karo kowe kok kowe suwe banget Ngijelke kwitansi. kwitansi resep Sing wingi ditebus ya lho. Ayo tak ijelke sinuwun Prabu Puntadewa. resep wis ditebus ki tok ijolke meneh Lho, nggo teknik meneh entuk sangu ae. cair didom le Wis nyambut gawe apa kowe? tak omongi ya sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung ngeri sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara terus bar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi digodho sirahmu dies mergo apus-apus Nek didum, rada ora lara mbok menah men lara ora masalah. ya aku njaluk 100 Arep tak nggo ngeramik omah itu. oh ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik duit le ngapusi tok tukoke keramik terus tok nggo keramik omahmu ora awet suwe keramikmu mblesek omahmu ambruk Mbok cangkeme sing apik terus. kowe iki wong ra iso ndego partikel kok senengane meden-medeni to aku jajake kok heeh engko tak jajake tes apa tes es teh kok tes ora Heeh, wis to. 2 gelas yo sak gelas rong karuan entek kok 2 gelas sak gelase mengko nek wis sak gelas entek tak tukokke meneh wong ki ora ngongso